akasut, sutele keri, sutele akasut, sutele keri. Iki piye lah iki piye, ojo podo ngersulowai. Ayo podo kumpul keluarga nih, api ineng omawai. Anderwok, anderwok, bagaimana lah bagaimana, baiknya ditunda saja, jangan mudik di rumah saja, itu wujud cinta keluarga kita bersama usis corona. Dulur, aku nemukan video-video kuno seperti kemarin yang saya omong di. Ada Mbah Ranto, ada Pak Toto Hidayat, ada lawak-lawak klasik, ada Ketoprak, ada Ludru. Nah, sementara aku belum bisa live karena gunti alat. Mergo kaya dengi tak omongne jome batal. Nah, ini sementara sing sama anak-anak, sama arek-arek yang diunggahkan kuwi yang durasinya pendek-pendek. Mergo nek kakean yo kesuwen. Jadi tak potongi. Dan mau kalau pengen utuh, monggo ada cak bagual baru cak pole. Oh iya. Gini-gini. Setiap 4 April seperti kemarin saya laporkan itu kegiatan Padepokan Seni Kirun, doa bersama, kirim duo ke yatim piatu ke lain sebagainya kemarin karena virus corona. Sebetulnya mau reuni semua pelawak. Nah, banyak yang usul yang Pak Kirun kok enggak siaruh ke tempatnya Pak Bagio, kepada Pak Kolik. Kita itu masih hubungan akrab sama putra-putrane Pak Kolik, sama Bu Kolik, sama keluarga Pak Bang. Kan waktu itu belum musim ngene iki. Ya nanti mesti tak laporkan. Nanti kalau Corona sudah reda, aku mesti siaroh tak laporkan. Tapi kok sampean tuh minta saya siaroh toh? Gua sampean melok. Oh, saya percaya. Sampean pasti sudah mendoakan. Mendoakan almarhum Cak Bak, Cak Kolik. Bagi yang cinta Bagio, saya punya ide. Gimana kalau kita adakan ketemu opo ki opo yang ngarani yo KFC Kirun Fans Club atau PPB Paguyuban Penggemar Bagio. Nanti doa bersama, bersama-sama di Padepokan sini memperingati karya-karya jasa-jasa almarhum Cak Bagio. Gimana kalau gitu? Nah, nanti kalau yang setuju lewat komen ya, kalau di subscribe atau di scrub kuwi akeh subscribe terus komen no. Nanti mesti tak balas dan subscribe-nya kan juga gratis, di like silahkan ngusung seakeh-akeh ben saya setambah semangat. Terima kasih, kita simak video yang satu ini. Tetap di cangkruan Kirun. Cangkir iki piye lah iki piye, tapi ini ngomawai. Ora perlu ngersulo atine. Ayo ndonga corona dak minggat ae. Uklik. Kabeh wis ngerti. Yen kaya mangkono ngerti tanggung jawab e dhewe-dhewe ra wis matuk ta mo. Ah iya ya kaya ngono, Pedro. Ana dawuhmu apa mo? Kabeh tak jaluk sing padha rukun ya. Dole. Gobios. Ya saya sawetara ora apa-apa mawong yang nunggu. Ya nek le nunggu wis suwe. Iki gitokku nganti kemringet. Ya sing sabar to, Pak. Wong jenenge wong nyambut gawe iki dilandasi sabar. Ora kena tumpang suh. Yen aku ora apa-apa. Jelengan.
sinden-sinden kuwi delengen bathuke bodho kempling-kempling. Hai, apa kabeh sinden-sinden padha wis siap, Nduk? Sampun siap, Romo. Ora kompak. Siap. Hai, yen muni siap-siap tok, yen sampun-sampun tok wis siap ya. Siap. Aa, gawe nek bintang tamu sitok muni sampun. Hai, aku tak nembang rungokno iki pilulang suci ya Dole. Rungokno nek gak kleru. Nek kleru ya maklum ana iki nek sumeke barang. Wong donya padha ilinga. Sira urip ana donya. Jajal suaraku sing ra diserak Dole. Tingkal aku kamu tomo tak majanget ke mo tak rungok ke mo iya pak tak istok ke limang waktu lakonono ada sing guri kemeng mletho. Ding limang waktu lakonana kene rum tak kendangin dang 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 dang. Ai, disruh Dole pikir aku. Ora apa-apa wong jenenge nyambut gawe iki ya ana cewete, wong mlaku ku ya ana sandunge. Setuju? Setuju. Tinyu ora ngono karo mikirke bungkusan. Itok gawang-gawang punang tas kresek. Sing penting Dole, sing baku tembang iki andemono. Surasane
lebokno sajroning pikirmu mergo kuwi piulang agama suci. Hai la kok sindene wis komplit mbok aku ndelok sing nonong kuwi sapa tole? Kenalno aku tole. Hei, engko nek sing nonong wis kenal aku pengen sabet jagung. Rama ki wis tuwek mbok ya eling. Wis tuwa ki nyontoni sing ning nom-nom, aja duweni pola. Iya. Lah jane tuwek ning karep iki. Ra ketang wis ora iso apa-apa. Apa kuwi ndepil? Yen kuwi ndepil mbok aku tempil ana dole. Interupsi. Kok ana sing interupsi? Yo sewu mana didalani sak lengen mon. Oh, panjenengan wonten wingkinge, Mas? Oh, ngaten. Nggih, mila wau katuran blocking. Oh, menika kok. Nggih, wonten wingkinge. Ah, gantos. Aduh, monggo. Badhe matur. Oh, nggih, wonten dawuh menapa? Pareng dateng ngene para bapak-bapak yoga, menawi mboten pareng dateng mriki mawon. Wonten mriku ke mawon? Nggih. Panjenengan sing nanggap, Guys? Nggih. Kula badhe nyuwun pirsa. Iki artanipun sah mboten? Artosipun sah. Biasane niku le mbayari niku sok ndamel cek. Mboten. Kula wedi nek cek niku mengke kosong kula wangke mboten saged medal mergi sak niki kathah bank sing ditutup. Nggih nggih banke kobong nggih ditutup nggih kobong. Nggih. Nggih. Niki langsung arto mawon. Langsung arto. Langsung arto. Nggih dhuwit nggih, Mas. Sanes gragal. Loh. Sing nggih bayar niku mengke nggih dhuwit. Paring asma sinten, Mas? Kula Bagyo. Sing sok putune wonten koran di motone ditutupi ireng nika panjenengan nggih. Nggih, sebelahe sampean sing dirante nika ta. Iki nderek guyon wong kaya lan dalang ning gone kancane dhewe. Nggih, lah kula wau kok anu semerep niku garenge niku kados kanca kula cempluk suwantene. Sampeyan mung nyek kula, Mas. Mun nyek kula pancene swara kula ngeten iki. Iki nyapa to, Mak? Mak gayane. Sampeyan mung ngoten ciri wanci lele wong ginawa mati, Mas. Lah ya mungkin Dik, duwe ciri khas dhewe-dhewe, Mas. Nggih. Aja kaya ngono ta, Mas, gak ya. Yen pangapunten. Ora apa-apa, Mas. Mas gak Mas Gareng. Nggih, pinara, Mas. Bading meni duit apa? Telek, Mas. Sampeyan mun ngoten, Mas. Wong kene iki ngomong durung tuh anu Bu Pake. Niku sinden kula mun dijemeki, Mas. Sampeyan culika sing nanggap lah kok demek sinden. Bulik kula ning kalih. Bulik nggih. Mampir, Mas. Oh, nggih. Nggih. Gane punika panen apa, Mas? Panen ketrek. Nggih, nyuwun kalih, Mas. Kangge napa? Ruwek sampean. Nggih, ngruwek kula. Nggih. Sinten, Mas? Sing setunggal, setunggal ngruwek sampean. Pun ngaten, wonten dawuh napa, monggo? Menika sajae kok wonten ingkang badhe madosi keluarganipun wonten mriki. Nuwun sewu, mangke rumiyin kok madosi niku perkarane napa? Oh, Pak Aju. Nuwun sewu, Aju Nganjuk. Nuwun sewu, Pak Dalang. Wonten napa, Mas Golek? Nyuwun wekdal. Lho, nyuwun wekdal wonten dawuh napa? Niki pas mayang lho pun diganggu lho nggih. Dalang niku pun ngantos diganggu. Mboten ganggu. Niki wonten kepentingan ora mlentinge cilik apa gedhi ngono lho. Wonten kepentingan sekedhik. Pentinge nggo napa? Niki lho. Kajenge mbeta wangsul anak kula. Lho. Anak sampean sing bunten to? Lah, tinuk niku napa? Tinuk lah anak kula tinuk niku. Mbak tinuk niku sinden sing kula dhuwur niku. Lah, ngene kula sing kukur-kukur lho, sinden kukur-kukur niku anak kula. Aja kukur-kukur. Iki jare nun saya lho, Pak nggih. Aja lah nggih. Ayo nduk mulai, Dok. Duh, kok jak langsung wong niku nyambut gawe. Dalu niki kan mestine kan tanggapan ten gene nganjuk ngriko, dobel tanggapan akar kula ngriki pun karena sindene lah tinuk kula betone wangsul sak menika. Duh, mboten saged niki mergi Mas Bagio niku favorit kali suarane Mbak. Kula nek mboten niku mboten. Mbok diganti mawon to Mas, Mas wong koyo ngoten mawon to. Ayo Dok, mulai ya Dok ya. Aku ora nembang kok Pak Dalang. Ayo mulai ya Dok. Nembang gatel kabeh. Kok ayo mulai Dok ya. Kok ning oman nembang karo apa to? Nembang karo pake. Semayanan ya wis sinden barang diganggu. Pun diganggu niki tak sik gatelen. Gatelen. Terus putih padane. Kula tak nembang nggih.
iya mengko dhisik ya Tinu perkara nembang mengko wonten apa to Mas Kali kok dijak mule ngeten soal itu griya niki nek enten acara penting mboten kene dipun tinggalan wah mboten saged wong niku sinden pun kadung lungguh kok kula beto wangsul mboten nangsa mboten iso pun ngeten mawon ngeten napa-napa pun kaget lho nggih lho enten apa nih to nggih pokoke enten goro-goro napa pun kaget ngoten mawon kok kula wedi ndalang kok diancam lah wong anak gole mboten nangsa sindene lho wong pancene cek nyambut gawe kok sampeyan nyuwun ijin sing digawe niku mulih ya Yang ya Mas Galek niku pun kadung kula panjeri dialange karo sing nanggap padha kenyihe lho cerewet panjene tak balik nang piye Mas cerewet kan lungo randangkan muni. Aku ki elek-elek ayo sak sinden lho Mas. Iya. Wes kan go kaya kuwi mung traket sore iki wis. Iki nyapa to? Iki nyapa to? Mulai sore trawes kemeriyek. Wes bareng. Aku sapa? Aku sapa? Lah kok wong jenenge dhewe lali. Pak e yo pangkling. Lah iya. Jenenge dhewe kok e. No. Sirep no pasamuan bareng kok ya. Ora ngono. Nek sindan kok cekelane ra dibuku nut kok koran. Lah piambe ben kan wartawan to. Sindan peristiwa nek niki. Sindan niku kudu cekelane buku nut ngeten Mas Kolik. Nggih. Ah, pun sampean lenggah wonten mriku. Nggih. Sampean baturi sing diomah niku perkara anak sampean mboten sajak mulih. Kek pekoro calangan tem riko bayari pinten mengke sampean jaluk dobelan sing diomah niku lho. Wong kula niki nggih. Sampean nggih dobeli. Kula nggih nanggapne ponakan kula ning Sumatera dereng wangsul nggih an. Oh, lha iki wangsul tanggapan. Artane dereng dikirim. Lho eh. Lah niki ngedan-ngedani dalange no. Kok duwe rong dikirim piye? Tegese teng bank dereng kula pendet ngoten lho. Lah niki mongko mengke bar niku kudu bayaran dhewe. Alah ampun kula sampean kecrek nek panjenengan kula anu. Lah lan apa ngecrek sampean wong kula ditutup Pak polisi? Pun sing penting niki mboten enten lancar ngoten lho. Nggih. Mas Kolek, dalem. Niki putrane ta? Nggih. Kok sampean gerna-gerneng kali kula ya dina iki ya jam iki wayahe ngoten napa? Dina niki nggih jam niki puniki pun wayahe, tegese wayahe anu nrimo tanggapan dia ngoten lho karep kula niki. Wah langit dereng saged to wong niki kula. Tasih ten mriki kok. Sesuai pesenanipun Mas Bagio menika kula betaken bintang tamu. Sinten? Pagelaran sak mangke rak wonten bintang tamu niku. Nggih. Nggih Mas Bagio menika pun komplit bintang tamu mun cemepak. Nggih Mas Cempluk. Gareng kok cempluk. Suarane kaya cempluk. Niki mbuh cempepak niki. Nggih Mas Bagio. Sinten? Sedaya pamundut sampean iki badhe kula udalani. Pemusik kami mohon siap. Hai silahkan dipukul inilah wajah baru. Wajah bintang tamu kita. Indah ini tepuk tangan. Oh. Ini kini mirang-mirang nopake, kini malah pake melok joget barang kini kemalian. Wah, hujan. Pangke penjenengan gitu AR piambak Mas Kolik. Oh, ngerti. Bapak ya enak ya dari bapak oleh Dewi jogetnya Dewi. Potong 15%. Beli kok bintang tamu nih pun. Hai pangke toh, bucah ayu indah ini. Kula Romo Semar. Wes. Mutiar ya wes. Pas pagi ya, don jamu. Umami panjangan kakuan karuan kangkatan Mbak Indah ini terus bundi. Es ngentak-ngentak kartu nama saya. Lagu iso. Mbak Indah ini. Lagu ini pun apa mangke? Apa? Mbak Indah. Kula. Nanti tu saya lagi. Boleh ki apa? Lagu ini apa? Saja lagi. Iki raketa temen apa? Boten, kula ning ngaten iki. Gaya-gaya tok. Iku sajoke mripate digedheki ngoten iki. Gedhe ya. Dalem. Iki bayarane wonten Mas Bagio menika kang nanggap nggih. Oh, nggih. Nggih. Eji Mbak Indah ini. Wau nitih napa, Nduk? Nitih gerobak. Allah. Allah. Nitih gerobak. Betomu. Sing ngeterke sinten, Mbak? Bojone
arepe tak omong driverku kok iya ngaku wae. Niki wau saking mriki piyambakan napa piantun kalih? Kula piyambakan rom. Suaramu kok eraman. Gareng kuwekel. Gareng dilokke Petruk, dilokke Semar, diterokke. Sampeyan napa dalang mriki napa? Mboten. Iki Mbak Indah ini kula wong ayu kok kaya dipek dhewe to ya oleh lambene jambe sinigar wah wis malah kulite kuning mugiring tuwek kaya jan kaya linggis. Uang kok kaya ngunung agem klambi soklat bareng jejer Mas Bagio pindane. Piye kaya roti sepikuk. Kados napa ro Mas Mar? Roti sepikuk. Roti kuning karo soklat kae sing soklat Mbak Indah ini sing kuning Bagio. Sing sepi. Ae kuning matane ya le. Matamu dhewe merga ngantuk. Nuwun sewu. Ayo. Mama Semar, aku sing nanggap kaya di mata-mata no. Niku bola kok wong niki bayarane rong karuan. Mbak Indah ini. Kula. Wong ayu kuwi. Wis iki yo ra serantanan iki. Mau. Sowan yo. Wong randang bias sedang wis. Mas Bagio, kok ngayu kan nesu tambah ayu piye to ya? Tambah ayu, anak eslak nangis. Niku sinden sing dhuwur niku pengen ngantuk. Anak sampean niku Pak Kole. Tinu. Tinu. Aja ngantuk, Nduk. Aja ngantuk ya, Nduk ya. Kowe kudu ro aku lho, Nduk ya. Pak Bandi. Endah ini bocah ayu, Nok. Tak prapamu ana pagelaran kene bakal dijaluki berkah kabeh iki. Ra siap to, Nduk? Berkah menapa to, Rom? Ya ora ana liya suaramu. Banteng. Aku kangen karo suaramu, Nduk. Tenane. Lestianing ndi Lestianing? Enak. Kowe takon apa to, Pak? Aku takon Lestianing. Iki wayange sapa? Lah kok dalange sapa? Awake dhewe mali omongan Semar. Monggo Mbak Indah ini kula nyuwun gandeng kula makili Rama Semar Kang Gareng Ngelan Bagong. Sajak wonten keparingipun paduka utawi Mbak Endah ini katuran nyekar wontenipun yen ing tawang ning beda kali padatan. Bedane. Menika beda Mas Bagio, Mas Kolik. Mbak Endah ini badhe nyekar yen ing tawang basa Inggris. Wah, wow, basa Inggris. Mas Bagio napa iso nembang basa Inggris? Alah, alah. Iso. Gak. Lanjut tak semut ireng. The and the black. Duh. Kok sendu and the black? And semut, black itu kan hitam. Lah nek semut ireng. The and the black. Ah, pinter. Anak-anak sapi kamot. Lah kok ramot? Semut sak pringgil sapi gue dene nek mono ya mati. Niki tembang nggih, Mas. Tembang nggih, Nyuk. Iya, cerat. Dalangnya apa moncrot? Kebo bungkang nyabrang kali Bengawan. The buffalo walking on the river. Pinter. Kiyang gondang prak sungute. Jolali lo. Lah kok jolali? Jolali lo. Lah ya takon ngilekne aku lali ngono lho maksudnya. Monggo dados yen ing tawang basa Inggris, monggo Pak Kolik Mas Bagio panjenengan pidhangetaken monggo. Nggih, monggo. Ora apa-apa endah ini. Niki mboten nganggi bawa nggih. Ora sah dibawa-bawa tanggapan neng Sri Mulat. Niki sadar. Nyekel buku kena coba. Catatan kena timbang. Monggo. Pak Bak, jepono kertasnya Pak Bak. Saya aja ke susu. Jaga susu cik buka catetannya. Nada Lestari Wonogiri. Siap. Gak besa iki bodoh dan yatim piatu.
Ada, ngeten Mbak Dani. Seragame podo. Menika saking Wonogiri nggih menika Noda Lestari. Nada. Nada Lestari. Campuran krawat krawitan sutris laras. Madu nisasi. Sajake mboten waras, Pak. Aku ya duwe bahasa Inggris. What you remember love spelling love? Dok, aja ojo ngising-ngisino bapak e. Dok, sing Dok, nuwun sewu. Nuwun sewu, niki nuwun sewu. Kiron, Mas Dalan, niki anak kula niki edan taun niki kumat niki Mas Kiron. Edan taun pripun to? Nggih, pas dina niki jam niki kumat niki. Kula mikir dicekel niki lho Mas. Bukan. Iki pengune. Oh, matane kok. Iki kene apa ta iki? Kesurupan apa piye? Kiri-kiri pekarane niku napa? Niki edan taun kumat. Edan taun kok ya kok nyindet to, Mas. Sampeyan aku diomongi nggih. Mbak Ica ini mriki mawon, Mbak Ica ini. Mbak Ica. Betul langsung. Lah wong edan kok ya kok nyindet. Sampeyan mboten iki. Nggih, pun sampeyan. Nggih, Pak. Sampeyan niku dukun-dukun kali nyuwuk niku, Pak. Lho le, niki lho, niki sampean lupa nyanyi-nyanyi. Iki malah nerai jajat iki. Nggih, kok iso nek bintang tamune Steve Wonder. Amin. Ki enak iso apa to delok iki. Mbok delok nang kono to. Kirian pun nyanyi-nyanyi ngoten kok iso. Gus. Sampai tambah ini niku. Mas, sing lara sinten, Mas? Kok iki sing loro, kok iki pake. Nggih. Napa? Nggih. Napa? Pripun sakan tambani? Lho niki dukun pijet e. Sana dukun iki. Lho pijet iki lak tak ngerti.